Apa? Nah, sing iki sing saya tetap cicak terus no. Thank you.
Ini ki ya komplit, ini ki ya anu. Perkumpulan YouTuber Karang Dowo ini, guys. Aku le jengkelen mundur. Patra saya. Aku le he apa di mundurlah mundurlah dari separuh balik begane. Oh, 1800 juga kan mundur kene iki juga. Kandene kan mung jawab ya kurang. Lakine ya kan. Ini lagi dia ora di ono. Dawang sing arep mudun ning pantai kene. Karena aku parkir kono wae dipanasi aku. Kae yo wis ngene. Tapi ngono ae aku. Ke tak ajani. Aku jenenge bicarane ya. Wani. Nek mau mudun kan gak ae. Gak ae. Tapi yo. Dulu, kan bel, Pak. Ayo bablas sih. Baik enggak?
Kali menek. Tapi kali gak mau lurus menaketi. Kali juga. Indahlah. Bang Dunga lo. Ha ha ha!